Hari iki yo bes aku arep masak sayur sop sop kulit. Nah, kita tumis bawang putih dikit yo. Iki kae terus tambahi banyu lek wis apa jenenge agak kering, aja terlalu kering kok gosong kaya raiku sing gosong iki. Terus tambahane lah sayurane, wortel, terus apa jenenge kulite, terus jagung. Lek aku tak tambahi jagung ben enak seger maksudku ki. Aku seneng tak cemilit maksudnya. Lek bosku mbuh biasanya mau sih deh ya wis tak tambahi apa mau yo pokoknya ikulah sayuran terus tambahi bunces labu siam ding mau ki yang ngono kuwi guys namanya juga manusia yo pelupa nah lambai lada bawang putih lada garam karo kayak masako. Nah terus bar ngono iku tak tambahi bawang seledri daun bawang kalau seledri maksudnya ben harume merona. Nah tak delok tak tutup sek bar ngono tak buka wis mateng ternyata bes 2 kali bes soalnya nek mau mateng kaya nenek iki wis mateng ternyata. Oke guys.